Pinangga sedaya kuna minangka dalangipun atur saking Bapak Sri Agung saking Mekarsari kapurih matur dumateng Bapak Suwandi wonten ing Jalan 11 Desa Mandiri Agung nggih. Mila sadereng kula matur ingkang kathah jasad pribadi kawula nyuwun ugi pangapunten ingkang kathah. Salajengipun kawula inggih punika angsal amanat saking Bapak Sri Agung rehening Bapak Sri Agung menika nggadahi putra kakung ingkang asma nggih menika Rengga Dimas Wasesayekti. Ing wulan taun kepengker sampun ta'aruf kenal mengenal saking putra putrinipun Bapak Suwandi menika ing enjing menika Bapak Agung sak keluarga lan sederek sedaya pengomyong calon pengantin kakung menika nggih menika sareng-sareng nyuwanaken putra kakungipun gandeng rehning kala wingi napa kepunan kepengker sampun rembakan sepah pireng sepuh menika gandeng sarujuk sami sarujuk putra kakung lan putra puki dening para pinsepuhipun mila ing dinten menika dinten ingkang winaton cinengker dening Bapak Suwandi mila putra kakungipun Bapak Sri Agung badhe diijabaken dumateng putrinipun Bapak Suwandi. Mila ing injing menika kula tinangenah inggih menika wakili Bapak Agung dening Bapak Agung saking bombonge manah mboten kuwayo matur wonten ngasor panjenengan sami kula tinanggenah mewakilipun nggih menika saking keluarga agung Bapak Sri Agung. Mila sepindah nggih menika kanthi kon nampi amanat saking Bapak Sri Agung kula aturaken sepindah Bapak Agung ngaturaken salam taklim kunjuk atur dumateng Bapak Suwandi. Mugia pepanggihan punika kanthi selamat ulijeng boten wonten alangan punapa-punapa Allahumma amin. Salajengipun nggih punika kula nampi amanat saking Bapak Agung kapurih masrahaken putranipun kakung. Mila kanthi nyebut asmaning Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Kula tinangenah nggih menika taala ngatur saking Bapak Sri Agung masrahaken putra kakungipun ingkang nami Rengga Dimas Wasesayekti dumateng Bapak Suwandi dhahiron wal batinan. Salajengipun rahaning ketingalipun ibu-ibu para wau nyinjing istilahipun ngasta oleh-oleh alan muka sekedaripun nggih menika dipun sedahaken dumateng Bapak Suwandi sak keluarga agung. Mugi keranten sedekah menika ala kadaripun dadosaken sababiyahipun anggenipun walimah menika dipun paringi kelancaran dening Allah Subhanahu wa taala nambah keberkahipun Allahumma amin. Ugi kalau nggih calon pengantin asta nggih menika rasuan seistilah sandangan pengantin putri sepengadek kula serahaken dumateng calon temanten putri nggih menika Mbak Anissa muga sadosaken dababiyahipun anggenipun badhe rumah tangga paringaken bahagia mulya nggih niku dados taling katresna mbuktiaken bahwa Mas Rengga menika estu remen inggih punika badhe rumah tangga. Mila ngasta istilahipun penghiasan dipeseraken dumateng Mbak Anissa. Mugia ndadosaken sababiyahipun anggen rumah tangga pikantuk barokah saking para sedherek sedaya Allahumma amin. Mila kawula boten kathah ingkang kula aturaken hanung makaten ingkang terus serahaken mugia saged nampi napa ingkang kula aturaken kala wau sak nampi kanging bumbuh manahipun mugia ingkang wektu ingkang sampun sinengker dening Bapak Suwandi ingkang sampun dipun dinten menika badhe ijabaken kula sumanggaken donga dinunga mugi-mugi Bapak Mas Rengga Dimas Wasesayekti menika nampi
ijab kabul saking Bapak Suwandi, Allah Subhanahu wa taala paring ridho, paring kelancaran, Allahumma amin. Semanten kula tindang genah mewakili saking Bapak Agung sakeluarga kurang lebihipun nyuwun ngapunten lan kesalahan saking lisan kula kathah lepatipun kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.